nerusake anggone padha nindakake dharma aja nganti kendho rasane atimu. Mangus wumyu ngambreng kati karunaning kaswase aneng marga amalagung risang gondo watrat mojo songlong lalu ngulati surya mangrangsang waya wah ora nyono sabar pisan Bratasena bisa waluya temah jati temah mulya. Kebangetan temen Kakang Yudhistira ora krasa ati ora kaget katon ayem tentrem. Narpati Darmaputra yang danan jaya maturing Raka Narendra Rimurti sawas pomatya wasananira katur sadaya Danduncana ya Kakang Yudhistira sajak semengko pengawak bojo Bayana wigati apa yayi Kakang Yudhistira kok ora duweni rasa rumangsa babar pisan Ngendra Prasta ketekan Karaman Ngendra Prasta ketekan Karaman ya sapa sing mbok anggap Karaman dene iki Pandhawa tumeka ana Ngendra Prasta sisip sembire bakal ngendih negaramu kurang-kurang bejamu kowe bakal kelangan kamukten kudu lengser ke Prabon duh adiku di Danduncana apa dening sira Yayi Suparta piye Kakang Yudhistira iki kados pundi kok Prabu iki kados pundi kok Prabu sumurupa Yayi aja banget-banget nggonira nggondheni marang kamukten Ngendra Prasta Siadi kudu eling dawuh pangandikane Pukulun Sambang Bathara Indra. Apa nyatapun Kakang dalasan sira Siadi iki mau mung kadhawuhan ngreksa ora diwenangake andarbeni. Dawuh pangandikane Pukulun Bathara Indra ing tembene negara Ngendra Prasta iki bakal dadi papaning para satriya ingkang mahambek Brahmana. Yayi mbok menawa wis tinarbuka wahyaning mangsa kala
ya para Pandhawa iku ingkang minangka dadi dutaning adil satriya anyar katon ingkang bakal ambuka katentremaning negara Indraprastha. Aja mbok anggap mungsuh Yayi. Ayo malah dina iki diperpeki bareng-bareng. Yen perlu aku karo kowe kudu rila masrahake negara Indraprastha. Sang moyekti sawusing semeti mungguing patrapaan tangane ngali nuwun mangke to Sang Prabu keparenga kula hanila karami paduka menika sinten inggih Raden Kauningano. Kula menika narendraning kajiman ingkang ngreksa negari Indraprastha ingkang Sudyamastani. Kula Prabu Yudhistira. Paduka sinten Raden? Inggih, sinuwun kula pambayuning Pandhawa ingkang Sudyamastani kula pun Puntadewa. Duh sinuwun. Tetungguling para Gandharwa diagung pangaksama paduka mbok bilih rinaos kula sakadang wonten ing Wanamata menika adamel kapitunan sarta karisaan. Betasan kula kapejahana sendika ndherek. Kula namung pasrah sumarah dumateng paduka Sang Prabu. Lelo-lelo inali saya kadriya Triyasmara marang risang katirate rate ratu-ratune wong cakra kembang jaya kusuma asih mring kula. Aduh Raden, tetungguling para satriya ingkang selaminipun paduka Raden ingkang datan pisah kelawan hambek utami. Paduka Raden boten lepat kula nginten paduka menika dutaning adil, dutaning Gusti ingkang akarya jagat ingkang kedah ngayomi sagung dumadi wonten negari Indraprastha menika. Raden Kauningano, kula sampun nampi dawuh pangandikanipun pukulun Saimbang Bathara Indra menawi negari Indraprastha dinten menika sampun dumugi kala mangsanipun kedah tinarbuka kawontenanipun. Saking petang kula nyamung paduka Raden Puntadewa sakadang ingkang kuwawi hangayomi sagung dumadi ingkang wonten lebeting Wanamarta menika. Karana lebeting Wanamarta menika jangkep isen-isenipun Raden. Wonten raseksa, wonten Buronwana, wonten Rewanda, wonten Gandharwa. Sadaya kumelip gesang wonten Wanamarta ingkang saged ngayomi ginamung paduka Raden Puntadewa sakadang ingkang mahambek luhuring budi.
Kauningan Raden, Ngendraprasta menika dipun perang wonten sekawan panggenan. Ingkang sisih kidul menika kasatriyan Jodipati, ingkang sisih ler menika kasatriyan Madukara, ingkang sisih wetan menika kasatriyan Bumirah Tawu, ingkang sisih kilen menika kasatriyan Sawu Jajar. Kadang kula nggih wonten sekawan tanpa benten kawan Paduka Raden. Kauningana sekawan panggenan menika dipun wenangaken mranata papanipun piyambak-piyambak, namung kemawon punjering peperintahan inggih tetep wonten negari Ngendraprasta ingkang mapan wonten tengah. Mekaten Sang Prabu. Inggih Raden, milawi saking menika sumangga Raden njawi saking raos katresnan kula dhumateng Paduka kula aturi nampi negari Ngendraprasta. Lajeng Paduka Sang Prabu badhe jengkar dhateng pundi? Duh Raden, Gandharwa menika anggadhahi alam piyambak ingkang sinebat alam antara. Dados kula wonten Wonomarta menika estanipun namung ngreksa katentremanipun sampun ngantos Ngendraprasta menika badhe rinebat kaliyan para angkara. Minangka tandha katresnan kula dhumateng Paduka Raden, tembinipun menawi Paduka jumeneng nata wonten negari Ngendraprasta keparenga ngagem nami kula inggih menika pun Yudhistira. Minangka tetenger menawi raos kula sami kelawan raos Paduka Raden. Sacarita riwusnya Sang Prabu Yudhistira masrahaken kelawan Raden Puntadewa negari Ngendraprasta ical saking pandulu para Gandharwa wangsul mring alame dhewe-dhewe kang sinebat alam antara. Wiwusnya mangkono tinar buka negari Ngendraprasta yar dadi negari ingkang ageng nganti dadi tembang kidunging para raja Narpati. Negara Tiban, negara Tiban, negara Tiban. Wah, ketok boroke. Kakang Anggara Parna, layak to layak. Ngendraprasta dadi kamenungsan. Jebulane ning demit gedhek antuk pidak jempol karo para Pandhawa. Kakang Wilawu, tak takoni, kartu piye? Kakang Anggara Parna, dam darat arep ngopo? Cetha yen to pancen tresna karo Pandhawa. Wis gedhek antuk pidak jempol gendhon rukun. Ing atase kowe kuwi golek kamukten. Arep golek kamukten, golek kepenake awakmu. Kowe ngorbanake kadang-kadangmu para Gandharwa. Demit ora tata ya kaya diapurmu. Rumangsamu iki nggone mbahmu ngono ya. Ngene kraton iki apa kratone leluhurmu ngono. Kowe nang kene kowe iki ya wong nemplok kaya dene kemladian. Dina iki kowe karepmu arep apa? Aku ora trima arep apa. Paripaksa tak caluk Ngendraprasta. Iya.
tak pikir-pikir demit iki ya kaya menungso, setan ya kaya menungso, ana sing apik, ana sing elek. Ana sing manut, ana sing brengkele. Sing brengkele ya tunggale dam darah sak rombongane. Upamane dadi ya demit ngono kuwi nek ora ning cok bakal ngono ya mesti numpes karo sing nyadé. Memper karo diapurane ya. Ya kowe ganggu gawe lawan para Pandhawa. Aku eneng kene melu ngreksa katentremaning Indraprastha. Demit iki mungsuh ya demit, aja ganggu karo menungso. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngkara nggih. Kunta kaget. Pun kaki Wirata ingkang rawuh. Semenuga pun kaking Satwarga uga ketinju kepengin nyumurupi anggonira nindakake dharma. Inggih Kanjeng Hyang Prabu. Berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang Prabu Wirata Sohyang Premban ing Satwarga. Saged kelampahan ingkang wayah para Pandhawa. Paripurna anggenipun Bapak Wanamata. Yo. Kapeksa dina iki pun kaki bakal netepake ingkang wenang jumeneng Narendra ana negara Indraprastha iki. Paripaksa dening sira nggih. Puntadewa ingkang kudu jumeneng ratu. Nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Awrat raos sing manah kula. Lho sababe karana ingkang nindakaken dharma ingkang awrat menika adi kula Bratasena. Yayi Bratasena kemawon ingkang kedah jumeneng nata. Bratasena ana dawuhmu apa? Yen kowe jumeneng ratu piye? Aku gemang ora kepengin dadi ratu. Sababe aku ora iso netepi syaraté wong dadi ratu. Syaraté wong dadi ratu ki kepiye? Ratu kuwi nggon tata krama. Nggon budi pekerti kang becik. Mongko aku iki ora iso basa, ora iso nyembah. Ratune ora iso basa, ora iso nyembah, ora urung kawulane dadi wong urakan. Mula aku pilih ora dadi ratu. Lan manahe aku iki ora duwe hukum, aku duwe kupati. Sapa salah lak pateni aku ora metung kuwi sedulur apa wong liya. Wis karepen Kakang Barbar sing kudu jumeneng. Kuwi adalah Remban Begawan Abiyasa wonten dawuh sinuwun. Mongko kalane iki akeh wong rebutan kursi. Ewadene para Pandhawa genahan ning kursi magrong-magrong karek lungguh wae kok ora gelem. Kunti. Bejo kemayangan kok anak-anak. Emane bojomu si Pandhu kok wis ora menangi. Yo, nang wis ora dadi ngopo. Puntadewa wonten dawuh iya. Paripaksa sira nggih kang kudu jumeneng nata. Inggih. Menawi to mekaten kadang kula Yayi Bratasena kula njen namung dederek kewala. Dadi kowe wis gelem tenan? Inggih iya. Lah saiki yen pancen kowe wis gelem jumeneng ratu, tak tari.
sira ngagem busananing Kanarendran Makutha Kencana apa Tropong Kencana ngagem Praba pilihan yen Makutha Kencana ki ya agemaning ratu Makutha kae yen Tropong Kencana kaya pun kaki iki nganggo Praba kaya sing tak agem iki iya kula kepengin kados ngaten kemawon kados ngaten piye kula kepengin ngagem gelung keling menika kemawon sababe apa kok kowe nggondheli perkara tumun nganggo gelung keling inggih iya ingkang paring gelung keling menika Kanjeng Ibu Dewi Kunti Talibrata menawi kula ngagem Makutha Kancana utawi Tropong purun boten purung ukel keling menika kedah kula udari menawi ngantos kula ngudari ukel keling menika mindah kados menapa cuwaning penggalihipun Kanjeng Ibu iya kula namung gadah Kanjeng Ibu kula sampun boten nggadahi bapa mila kedah kula aosi ibu kula sampun ngantos ibu kula cuwa penggalihipun aduh yung itu pungger Puntadewa kaya kedodok rasane atiku wah iya lan malihipun Kanjeng Hyang ingkang dipun sebat Narendra menika busananipun menapa darmanipun piye iki to kumangsuli iya sinaosa agemaning Kanarendra nanging menawi mboten saged netepi darmaning Narendra pedah menapa kula kepingin lugu lugas kemawon kados ngaten menika wontenipun malah kapara sang-sangan sarta ngangrangan ingkang kula inggih menika dinten menika kula mboten purun ngagem lah banjur karepmu kepiye wis mangsa Budhuwa dene tak pasrahke kawan sira kuluk lan nganggo busana sing cara kepiye pun kaki ora bakal ngalang-alangi Perban begawan abiyasa wonten dawuh Sang Prabu. Sakweruhku ratu lugu lugas ora nganggo Makutha, ora nganggo Tropong tanpa Praba. Iki mung Puntadewa iki. Nek kok malah ketok wibawa yo. Yo nggih. Yo. Yen to pancen mengkono, dina iki pun kaki yo mung nekseni apa kang dadi adek-adek jati dirimu anggonmu ora bakal ninggal wewaton peparinge ibumu Kunti Talibrata nggone paring gelung keling kelawan jeneng sira inggih Kanjeng Hyang sarta kula badhe ngagem nami inggih menika Yudhistira kuwi sapa menika memitran kula Narendraning Gandharwa ingkang kala semanten ngreksa negaring Indraprastha. Oh mengkono inggih Hyang. Yo yen pancen kono dina iki dak tetepake. Nata Ngamarta Prabu Puntadewa ya Darma Kusuma ya Sang Prabu Yudhistira.